kekayaan malam ini. Kayak gini, Mbak Indah, kan? Ya, guys, ya. Alhamdulillah. Ya Allah, ini pemirsa, untuk soko pemirsa-pemirsa. Mari kita... Pak, nanti mau, aduh, kok di delete, no? Maaf, stop lo, maaf, ya, Mbak. Rata tidak delete, maaf, pemirsa. Maaf, Cipun, maaf, aset, maaf. Aset, aset. Aset. Yang budal, pemirsa. Yang budal, pemirsa. Langsung budal. Ayo, ayo, mulai. Mari kita ke yang tua-tua dulu. Tua-tua paling muda. Tua apa muda sih? Muda sih. Muda sih, gue yang tua yang kalah. Kalah. Udah mau berisik ya, apa-apa soalnya bangun. Asep, Asep. Asep. Tolong. Nenek ini dulu lah baru main kan lo, Bu. Dulu ke 1 2 3 4 5 terima kasih 1 2 3 4 5 mae pake kita kalau di pak ose yang tua dulu jajan 55 sen kok nek luweh yo nganu kok ndang 1 aku ndang aku di ji ro lu pat mo apa ose oke ndak yo kuwi guys ji ro lu pat mo ji ro kuwi le lu pat mo ji ro aku pat mo kita setan dikene opo setan iki komen iki tetep jenengan Imas yo iki aku. Yo iki aku lho yo Mang. Iki wong kire. Ya lah Gotri Negosari enak. Endi enak iki? Sik tak kae sik endi? Jiro lupat mo. Intan ngene. Mbak Wi, jiro. Iki mau aku ae. Lu Pak Dah. Salah. Jiro. Aku ki amanah yo. 4 mo 6 7 8 9 10. Mbak Sis. Kau usah wis tuwe, kek rebutnya. Aku yang bisa nyoteng aku. Putu kedua kan, putu kedua benar, putu ketiga. Lah aku sing nyoteng nang bendino iki, guys. Aku wae. Aku wae, guys. Lah aku akeh kono yo, mbak. Aku mau papa kok ini. Lah aku malah ini ki mah intan. Mbak, jadi kan game pun boten-boten. Alah, bawaras, bawaras. Nah, bawaras tak sopan nek. Ayo, wes guys. Berarti ki basis gak usah berarti yang bebas kong kok meri salah si cini sesuk gak rene aja tak belanja no mau naik pemirsa kok wes mau naik ini juga belanja nih gini mae karena mae dan ibu sudah membantu tambahin nih jiro lupat mo ibu jiro lupat mo mae oke bisa aku mau guys itu gak ditambahin guys aku sing bayar warisan sak iki gara-gara Bendino ngiwangi kok, Guys. Lah aku yo bayar warisan iki kok Bendino iki kula terus iki. Nggih, Mak. Kula lolos nang bener di syuting iki sak niki. Iki sesuk yo bandare yo ra umpan, Guys. Ineh neh. Oke, kita kasih lagi, Guys yo. Oke, iya iya. Oh, dihitung dulu lek dihitung dulu kuwi. Pendapatane iki 100, 200, Guys. Iki kan 50 lah. Oh, iya saya ket, guys. Wes iki. Iki kita juga mek. Titip sampe. Titip. Hanya. Oke, sing tau gak? Hanya dosa. Hanya dosa. Khusus Pak Eca. Pak Eca ngorong. Ya. Alas, bunda campur. Bunda itu saya teliti loh. Hati-hati gue.
Bener. Nah, ongkire tak jupuk 20.000 ae per satu orang e. Ongkir 20.000, guys. Wis 200. Kan aku sudah amanah. Jangan aku saya kena 200, Mas. Bener keluarganya akeh tapi tangane mbok di bojo kok enggak apa seneng. Lho iya. Ndang ngombe pilah ke kok. Keceplosan. Pesan polisi mah. Wes guys, mari kita tambahin lagi wesnya. Lina, Rapa, Iki, Intan, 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 terus sing nom-nom ae. Mas, Oke. Iki Om Kim. Napa jenenge pesulik-pesulik napa? Oh, geng. Itu kan buat keluarga
wali sedaya mboten. Ketuane Majang nggih. Mboten jenengan dapat 1.300.000, Mbak Indah ikut 10. Ora enek sing tuk. Berarti Mbak Indah isih duwe celengan teng kendilan 13 juta, Mak. 14 ya, Mak? Hah? Oh, iya 14 ya. 14 luwe. Wong 1.300.000 kali 10. Iya ya. 3 juta. Iya, yo, oke. Tapi kok mboten lali gimana arisan saiki? Bu, aku mau ngentuk kok, Mak. Maksudku iki kan mesti soalnya tanggaku enek, Guys. Wis ibu ning kene kok jek eling. Tanggaku enek untuk arisan dipek tanggane liyane mampus ngowo. Iki lho, Guys. Ireng lho, Guys. Kula entuk, Mak. Alah, rasa penutupan teng mriko lho, nggih. Heeh. Jun, arisane iki kenek sampeyan. Tak nggone aku sik yo iya. Terus, Mak, akhire pun dingge nggih kalih sing muni niki wau. Terus kula niki entuk. Pong, awak kan ora patek butuh duit. Tak gune aku ya nggih ngoten gentenan. Niki alimpun, Mas. Aksalipun. Salah ya belok agak. Bunda tok. Nggih, Mas. Nggih, Mas. Amin. Mucuke seminggu pinter seminggu bisa. Salwa juga sing pinter ndengi bantu dia saka kanca-kancane iku wis ngucap rondi, Mas. Wis selamat ulang tahun. Terus muga-muga ya Salwa Soben sing jarine pengin dadi kuat, Mak. Amin. Ya Allah. Mari kita doakan semoga bisa terkabul dan amin. Amin. Tentara komando wanita angkatan darat, Mak. Kuat. Ben seperti ayah. Apa Bobi? Yo sisa nek kok iki ngeri. Ngeri ini komando wanita angkatan darat. Pokoke apa sih cerita sing yo kabeh cerita-cerita itu mulia. Bagus, mulia. Cerita-cerita Salwa itu sangat mulia. Ya, sangat ngeri. Kayak enak polisi lho. Hilang. Mungkin ben hilang jenengan. Ya, ora. Tidur. Ini gak. Nek Salwa termasuk tugas kan ngene. Alah wa, aku mak dhewe. Enggak usah. Ngono wa. Tak aku wis tak entertainane ngono. Aku pokoknya pengen ini tangga aku, anakku, tonggo-tonggo aku pengen enak sih jadi tentara ambil polisi negeri. Aku nak dong. Ayo mas, mas, ayo. Bismillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Lina pengen jadi apa Lina? Aku pengen udah ini jadi poluban lo. Jalan saya. Pengen jadi apa? Jalan berkatu. Wes dadah guys. Sampai mandi guys, Intan seperti biasa sudah mandi sejak pagi tadi jam pirotan? Jam 6 tadi? Ini sekitar jam 7 lebih guys. Setengah 8 ada gak sih ini? Ada. Aku yowis mandi, Salwa lagi ameh mandi. Intan sampai tak sinau nih cara umbah-umbah gini Mbak Endah ya, benroh. Lalu kan dingin men, mesin cuci ini mati api eh ngut. Ya Allah. Ada iso mbok culek etan, tan dicium sik. Biasane ngantek piye wae malan irung. Irung anak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Edarati, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Kayak popong mini wis mandi, guys. Yo, kingko bariki bakalan tumbas sarapan Bu Yuni dan Mae lagi ning gone Pasar Tiban, guys. Demang ruame setengah pitu mang wis jajal kuwi mang lho. Treadmill. Wes ayo tan Wawa ndang mandi dulu. Sekalian nunggu Wawa aku tak cuci baju dulu, guys. Panas yo Tun yo. Masukin nih satu-satu Tun. Nah, jadi ben gak bulet. Nah, wes masukin kabeh. Dek nih mangi aku metu ke kamar pemirsa yo. Apa jipo anduk? Mbak dah. Kau bambah, sing ditekok no hal pertama ngono. Piye Tun, bobok Tun ndek bengi Tun, pinu. Pinu. Pinu, mbayani ya Tun ketok e Tun. Oh alah yo yo, mbayani guys. Intan pengen sarapan opo iki engko? Sekarang Mbak Enda manut. Ki podo guys, Intan lagi anu, lagi halangan. Ndek niki mesti bareng aku guys. Jadi aku karo Intan yo iki podo ae. Bareng kabeh. Wes masukin kabeh sik, guys. Engko dilanjut lagi, cus. Mbak mesin cuci nempel api ya, Mbak. Mesin cuciku
mesti rusak gak bisa. Kenapa? Apa? Tanggung bunga gak bisa, muter-muter gak bisa. Terus? Tak dandanan Mas Yunan dong. Ada iso rusak lho kowe nganggo nembe. Mbok banteng apa mbok piyekno nek nganggo? Oke, tak muser-muser kok gak iso muser-muser. Yo Intan sing muser-muser berarti kuwi ngelu mesin cucine. Tak benano gak iso, wis dadane yo nanto dadi dadine kok sapan. Yo sabar sik leh wong kowe nek nganggo yo ngawur kok e. Modele iki nek muter nek nganggo iki gradakan pemirsa sami. Wes. Apa berangkat golek sarapan ya Tun ya. Cung sik. Pemirsa, kae adikku wis padha adus kabeh, guys. Mergakno repa ora nggowo salin ya saline kuwi lahir apa-apa aku yo nganggo klambi kundek bengi wong. Lagi tak nganggo sedih luk banget tok e ora rusak. Ora apa-apa, guys. Mbak Yani. Salah nyilak klambine Mbak Ida kok piye? Kowe iki ae tak jak golek sarapan, guys. Lah engko ngenteni Bu Yuni karo Mae engko ndang kesuwen, Mas Dimas yo wis lesu. Ngono, iki ape masak barang kok yo gak kegudak yo, Pong. Mending alung sarapane tuku engko masake engko lagi. Engki sekalian ape blonjo, guys. Mbayani. Piye? Wah, ndek bengi turune kene pertama kali merasakan tidur di Katisen. Piye sik guys, tak gantine ning kamera belakang. Piye? Kan turu ae. Kan pane kan full, Mbak. Heeh. Nah, sing ngefullno sapa? Iki ya, saiki. Tapi nekne yo nganggo selimut, tak batek kae selimute. Dibatek neh. Siji apa loro selimute? Siji. Lah kuwi mamane yo enek neh ning wis tak andani nek selimut neh iki ning lemari, akeh selimute terus. Bed cover iki dienggo ae yo. Awale kan tak gue. Kok bed cover? Iya bener. Awalnya kan tanggu. Terus dioyo, digek ning gulu, digo sialan ngono. Terus tak oyo tiba gak langgu. Terus dioyo dijembarno, aku mek kemana Siti kuwi. Terus tak biatek. Terus akhirnya dene gak anu, iso-iso goleki selimut tak kene wae. Tapi aku yo katisen iso-iso jam 4. Iya aku ketangi, Mbak. Terus tak Fane iku tak dadine telu ya. Isih adem. Baru loro. Terus aku berpikiran untuk apa turun ning koyok ngene kene kuwi ya, Mbak. Nah, tapi aku kejejek karo Mbak Repa. Soale kan madhep kowe iki ya bogang. Wis terus pemirsa, AC iki mamane ya ning kene ya ning dhuure maksudnya kene. Kudune siram ki ning kene. Lah ora ndene sirahe ning kene. Sirahe madhep ngowos ning AC. Yo tetutuken lah. Ini ki ngotor, bengi-bengi kene wis madhep wis bener, madhep. Kudune sirahe ki ning ngene iki. Ning kamar sebelah kono, guys. Aku tapi ngomong wah, tapi nek kowe pengen luwih adem kena AC sirahe kono, soalnya AC niki malah rono, aku yo ngono. Wis apa ora ngelu kuwi ndek bengi. Ora nganti rono. Pancen duo ngeyel ki ora mok Mas Mandor karo Mas Dimas, guys. Iki yo padha wae. Saka keluarga barongan lakone yo iki salwa sam. Wes ayo digegi budal sawan, guys. Ayo berangkat, Pong. Yo. Aku tak sing nyetir yo, aku wis suwi ora nyetir kuning. Kuwi dipateni to asine dimatiin. Iya. AC-nya dimatiin. Nah, belum. Nah, wes ayo, mari kita berangkat. Kolame dadi resik, guys, lho, ya. Ndek iki butek ora kaprah, metame tenan. Piye, Tan? Ndek iki wis tak ndek mang wis tak kei mangan. Ndek mang diapan? Ndek mang tak kei mangan. Pagi mang. Tenan ora, ndek jek anu wis lesu wae ketok e. Tak kasih neh ya. Sik apa? Walah digolek isik. Enek mesti nenek. Ayo Tan dibantu Tan. Kayak golekan perkara kunci mobil, guys. Tak mangani wak sik, guys. Seperti biasa nek tumbas sarapan ning gone Buartono, guys. Iki dibungkus ae karena Mas Dimas kan ning omah. Dadi ben iso sarapan bareng-bareng. Kok anggap ae wadil gue nilaler kuwi nggo mamane. Begadang. Mbak Yani begadang turun ning ngasih begadang, guys. Gua
Dene bahagia, guys. Lage iki dene diolehi bubuk ning gene wong ya. Maksude. Semoso saumune belas ora tahu aku dhewe ngono. Belas. Yo maksude nek bunda mbek ayah kan tahu ning gene dulurem ning gene sapa. Lage iki. Dene iki pokoke kudune aku guys sing maju. Nek terima repa ngene wis gak ngatasi nek mbek bunda mbek ayah. Kudune aku langsung sing mengizinkan. Terus guys, ngonain gue kalian seurung sarapan, dang sarapan, jaga kesehatan semuanya. Intan ditanya Mae, kok di sini dong? Intan ditanya Mae, kok ini udah tak tumbas sarapan yang biasa di tumbas sama Mae, buar tono dong? Gak dong? Gak, buar tono. Walah borong apa saja guys? Gula-gula hati ya, Mae borong. Allah mak, pesta pora. Cecal unboxing, unboxing. Mak, di unboxing gak mak? Nenek jajan jajan ya Allah. Nenek jajan. Ibu bubur. Oh bubur. Ibu bubur ya dok ya. Lontong. Lontong apa? Iki jendil, jendil. Oh ya bener tapi nek kene anu pong. Tuku soalnya anaknya anu sedang nang undang anu ayo karena sarapan sarapan ayo nang sarapan bareng nah Pak empon mak empon nak membeske sarapan deh wow dan niki mungkin lontong dang buatan burun Pak E ben nas ben sekol sarapan nasi ayo sarapan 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 semuanya sik guys tak nyiap nong gini Mas Dimas sik. Iya sekarang doa apa neng dia ya neng kono yo iso.